Arum-arum lumerang Banjaran Sari. Katetangi tangi sira sang parameng kawi leteng tias rudaten denya kataman wirangi wit saking paekandaya mung mangimur jatining rasa suka duh dewa bedharaning jagat welasa mring dasih kang nandhang kingkin Iwang Suksmantara Manik Koko Prabu nuwun sewu ngantos kados dene ingkang rayi para kadang Pandhawa ical memanonipun
inggih tripandurat datan kawijil pangandikan wonten telenging lathi ing semu kados dene kesupen menawi negari Ngamarta kalenggahan menika dipun rawuhi Koko Prabu Bathara Kresna ingkang agung pangaksaminipun Koko Prabu dhateng sedaya para kadang Koko Prabu. Aduh Yayi kadang kula. Yayi Prabu Puntadewa mboten perlu ngendika mekaten Yayi. Wiwit lampah kula dumugi wonten tapel watesing negari Ngendraprastha. Yektosipun ingkang Raka sampun saged nggambaraken bilih surem soroting kawontenan cepuri papan lenggahipun Yayi Prabu Puntadewa. Yayi kula ngertos menapa ingkang nuwuhaken rubeda tumraping para kadang. Para kadang Pandhawa sanget anggenipun nandhang priatos negari Ngendraprastha sak jajanipun dereng wangsul wonten astanipun Yayi nanging ingkang Raka menawi nyebat papan ingkang kinarya lenggahipun para kadang Pandhawa menika tetep kula sebat Ngendraprastha namung supados sageta nglipur penggalipun para kadang Pandhawa. Jer papan mriki menika estunipun upami dipun sebat Ngendraprastha nggih saged awit teksih ke bawah keperintah negari Ngendraprastha. Dene tapel watesipun ingkang sisih ler wetan menika sampun tlatah wirata nanging mriki menika semunipun kados dene bumi perdikan ingkang dipun sebat Upalawiya. Awis-awis ingkang sami gatosaken Yayi. Bilih ingkang dipun lenggahi Yayi menika Upalawiya. Inggih Koko Prabu. Nanging nyuwun pangapunten dalem sewu ingkang Raka teksih ginakaken sesebatan Ngendraprastha pikajeng kula kejawi mbombong dhateng penggalipun para kadang Pandhawa utawi nglipur penggalipun para kadang Pandhawa nanging kula ugi tata gelar tata lair kula niati ngengetaken para kadang Pandhawa bilih Pandhawa menika badhe kados pundi tetep kagungan kewajiban nak yenaken bab Ngendraprastha lan negari Ngastina. Koko Prabu kula Yayi nuwun sewu wekdal dinten menika kula raosaken mboten prayogi menawi kedah dudah-dudah ngrembak perkawis Ngendraprastha ingkang sampun merucut saking tangan kula miwah negari Ngastina ingkang sampun dipun lenggahi Koko Prabu Duryudana. Inggih Yayi nyuwun pangapunten ingkang Raka menika lajeng kados dene ngriwuk kempul barung sinang ing semu kados dene nyela-nyela rembag Yayi wasing wigatos kewala lajeng dipun wedharna menapa ingkang babar sungkawaning penggalih Yayi Prabu sakadang dadosna kawuningan Koko Prabu. Kanjeng Ibu Kunti Talibrata murca saking keputren sampun sawetawis dangu. Mongko kawontenanipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata lenggah wonten ing negari Ngamarta menika tetep kula dadosaken putri tetunggiling para putri. Sinajan to ingkang menang sinebat Gusti Kanjeng Ratu tumraping negari Ngamarta menika ingkang rayi Diajeng Dewi Drupadi. Nanging kula teksih kengetan bilih Kanjeng Ratu sepuh menika teksih waluya jati temahan mulya teksih sugeng. Mila mboten badhe nyuda kaluhuranipun Kanjeng Ibu, tetep Kanjeng Ibu ingkang kula aturi murba masisa bangsal Sekar Kedaton.
Nanging sakmenika Kanjeng Ibu cacahing palenggan musna tanpa karana Koko Prabu. Tatkala narepa Kresna tantul sanyokra Riresi Wara Riresi Wara Jahnawi Suta Werkudara apa kok ming manut wae kowe iki tak kira nek ninting ora umum suwuhan kok ninting kowe iki mulane tak enut ndak rumangsa kleru aku sok manutan iya gawe lega ki angel kok Werkudara iya mulane kuwi dados Bibi Kunti Talibrata murca saking Taman Sari Yayi Koko Prabu inggih lajeng prayogini lampah kados pundi para putra sedaya sampun dipun dhawuhi nglacak mendranipun Kanjeng Ibu Kunti nanging dereng wonten ingkang caos palapuran Koko Prabu dipun tenggo sawetawis mbok menawi tumuli wonten palapuran saking salah setunggaling putra Kadang Pandhawa inggih Koko Prabu. Dereng ngantos purna nggene imbal pangandika ora kaya kondure Dewi Kunti Talibrata ya Gusti Kanjeng Ratu Jimat. Katuran pambagya Ibu Kunti Talibrata. Katuran pambagya Bibi Ratu. Ya putraku Puntadewa karo kowe Kresna. Kaya ora kurang swiji apa? Saksamunipun lenggah kanthi prayogi. Oh Ibu Paduka lolos saking keputren estu ndadosaken gempal raos sing manah sedaya para putra wayah Kanjeng Ibu. Nanging Ibu bingah raos sing manah kula saksamunipun mangertos Kanjeng Ibu sampun keparing kundur wonten tengah-tengahing para Kadang Pandhawa tuwin sedaya para putra wayah. Iya anakku Puntadewa. Aku sawetara kundur wis jatine isih kudu ngrampungke perkara ingkang durung paripurna keparingipun Kanjeng Ibu lajeng kados pundi. Ora perlu banjur sliramu menapa mundhut prisa ingkang werna-werna. Aku butuh ngrampungke pakaryanku bareng karo anakku Sedewa. Sedewa, kula Kanjeng Ibu. Kowe setya bekti karo wong tuwa apa ora? Inggih, pejah gesang kula caosaken wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu. Nek panjen kowe setya bekti karo wong tuwa ayo manut nderek aku Sedewa. Inggih, monggo kula dherekaken. Ora sah kok kan percaya ayo nderek pun iku.
Kados pundi Koko Prabu? Nuwun sewu solah bawanipun Kanjeng Ibu kados beda kalian padatan jagat dewa Bathara. Inggih Yayi. Estunipun nggih bingung raos sing manah kula ngadepi lagak lagu lagian selaganipun Bibi Ratu teka aneh-aneh. Kakang Semar wonten pundi menika? Dimas Danangjaya kula Koko Prabu. Kakang Semar ana ngendi nalika wau wonten ing Pancaniti? Yen mengkono prayoga Kakang Semar enggal aturana munggah ana ing Stinggil kula nuninggi sendika. Iya Dimas Arjuna prayoga Kakang Semar enggal kantinen munggah Stinggil binaturna sendika Koko Prabu. Mulat mara sang Arjuna esmu kamanungsan niro anak manganak tanono wane makadi sang narpa salya ora ngono to Kakang Semar. Wonten pengendika ngadhawuh aja kaget rasaning penggalih Kakang Semar. Iki mau Kanjeng Ibu kundur ana ing negara Ngamarta nanging mung sak gebyaring tatit. Koko Prabu rumangsa cubriya rasaning penggalih nedya darbi pangandika marang Kakang Ismaya. Nggih, sendika ngestokaken dawuh. Kados pundi sinuwun Kakang Semar? Nun. Bibi Kunti kaya aneh-aneh. Cara wonge cangkriman ora tak batang dhewe, jer ana ingkang luwih pana pranaweng kapti, ana ingkang luwih prisa marang perkara ingkang rungsit. Mara enggal wis padakno Kakang Semar. Bibi Kunti pumpung durung adoh tindake. Sipaten saka kene wis padakno saka kene. Oh nggih, nuwun sewu sinuwun. Oh iya ora dadi ngopo Kakang. Ana kahanan aneh kaya ngopo? Wait. Semar. Nun. Wat wit ki ngopo? Kula niku nyandra saking katebian nika tindake keng Ibu. Wait. Wah. Wo. Wait. Urung ora ngunduri aku. Nggih mlalani kula. Kakang Semar ku ya aneh-aneh wae. Adalah. Wis ngerti Kakang. Kula pun ngerti. Njur piye? Boten sah kuwatir, boten perlu kuwatir. Ndara kula para Pandhawa ning tung nang ning nang ning tung. Sing angen iki ya leh musuk kok ngono kuwi. Lah nggih karang niku kelagian kula. Adalah. Sinuwun Keng Ibu ketingal beda kalian padatan. Boten sah sami kuwatir. Kula saguh ngawat-awati ning aja nganti saru dinulu. Apa-apa kudu Semar sing tumandang karya, kurang bejane dianggep kula ni wong tuwa isih seneng cumongol-congol. Rayimu Ndara Arjuna kalian panjenenganipun Sinuwun Ndarawati kedah kersa nungka utawi nututi tindakipun Keng Ibu. Kula tut wingking tindak paduka. Oh ngono Kakang Semar. Nggih. Lah nek kula sing temandang karya mboten prayogi merga niki sing kula dherekke niku rak Keng Ibu. Lah mangke pokoke nggih mboten
trep boten prayogi ngoten. Kedah panjenengan dalem kaliyan ingkang rayi. Menawi pancen mekaten ing dados pitedahipun Kakang Ismaya Yayi Karilanana ingkang raka lajeng nyuwun pamit madal pasilan nedya nungka bidalipun Bibi Kunti Kanjeng Ratu Jimat. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula Koko Prabu. Aja nganti lalu mangsa Yayayu enggal ditungka tindake Bibi Kunti Talibrata. Kula nuninggi sendika. Koko Prabu ing rayi nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Danangjaya ingkang prayitna ngati-ati. Sinuwun nyuwun pamit sinuwun. Iya Kakang Semar. Sedewa nuwun wonten pandika ngadhawuh Ibu aja kaget atimu kowe banjur tak glandhang tak seret saka telenging stinggil binaturna merga pancen selak kemurungsung rasaning penggalihipun Ibu. Inggih kula namung nderek keparingipun Kanjeng Ibu ingkang putra badhe kadhawuhan menapa kula namung sendika ngestokaken dawuh. Sepisan meneh aku arep takon karo kowe Sedewa, kowe kuwi setya bekti karo pun Ibu apa ora? Aduh Kanjeng Ibu. Menawi Kanjeng Ibu mundhut prisa perkawis menika dhateng ingkang putra Sedewa estunipun keronta-ronta raos sing manah. Kanjeng Ibu temtunipun prisa piyambak. Kula saged dewasa kados mekaten menika sampuna dipun gula wentrah dening Kanjeng Ibu Kunti. Temtu mboten saged gesang kawontenan kula. Sinaosa kula menika sanes atmajanipun Ibu Kunti, sanes lare ingkang dipun kandhut dening Kanjeng Ibu Kunti, nanging kula rumaos dipun tresnani, dipun gemateni, dipun gula wentrah, dipun sangoni saliring kawruh, saliring keterampilan miwah bab rengunggah-ungguh tata cara kaprajan sedaya jangkep saengga sak mboten-mbotenipun sinaosa dereng trep nanging ingkang putra sampun kapenggalih wangun menawi manunggal kaliyan kadang-kadang kula sepuh sanesipun. Ibu mundhut prisa perkawis ngaten menika mengku kersa ingkang kados pundi? Sedewa kula. Wale-wale apa Sedewa? Pun Ibu ngrasake sumengka rasaning penggalih ku mau sejatine rak. Pun Ibu kagungan kersa bakal murungke Bratayuda, bakal nggagarke Bratayuda. Oh, mekaten. Iya nggih. Lah lajeng menapa ingkang dadosaken Kanjeng Ibu lajeng kados dene sumengka kados dene
bingung raos sing penggalih. Ingkang ndadekke bingung lan kemrungsu ngrasaning penggalihipun ibu ra ana liya kejaba mung bangkaring Bratayuda. Wurunging Bratayuda kuwi kudu nganggo diseranani wedhus abang. Mongko wedhus abang kuwi mung minangka sanepa mung minangka gegambaran, dudu wedhus lumrahing wedhus kuwi dudu. Lajeng menapa ingkang dingibaratke wedhus abang kuwi ya mung kowe nggih Sedewa. Oh mekaten. Dados kedah kula ingkang dipun kurbanaken minangka bebanten. Iya. Kanjeng Ibu mboten perlu waspatos. Menawi mila syarat srana ingkang ngangge lantaran wurunging Bratayuda menika kedah kula ingkang dados bebanten. Kula sendikani dawuhipun Kanjeng Ibu. Satriya bagus prawiring jurit karengga busana. Ora kaya Mban Kalika ingkang merbawani jagate Dewi Kunthi Talibrata. Sinareng prisa kebagusane Raden Sedewa. Kaya krungu swara jumepret mirengaken pangendikanipun Raden Sedewa wonten ing talinganipun Dewi menapa Mban Kalika kaya dene lumaraping panah asmara ingkang dipun pentrang wonten telenging Gandhewa gumret swarane lumepas tumancep dadane. Mban Kalika satemah kepanduk prabawaning asmara sakala kasmaran mulat dhateng kebagusane Bambang Sedewa saengga kesupen dhateng tanggal jawabipun oncat saking angganipun Dewi Kunthi Talibrata. Kocaput Dewi Kunthi sinareng kuncatan Mban Kalika nglumpruk tanpa daya. Mban Kalika sigra tantuh nyaut anggane Dyan Sedewa kaglandang kabeta melajar. Kados pundi Koko Prabu? Wis ora sah bingung Yayi. Ora sah was kuwatir. Nanging Kanjeng Ibu lajeng lumpruk tanpa daya. Kuwi sing ngerti mung Kakang Semar karo pun Kakang ning bakune ora sah perlu kowe kuwatir. Ingkang luwih wigati Kanjeng Ibu enggal boyongan kondur jujuka oning Taman Sari mengko karben para putri ingkang bakal ngladeni Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Pun Kakang ingin nedya mbacutke laku tak tututane layune Sedewa mau. Ya ming piwilingipun Kakang sliramu lamun tawus tumeka oning Taman Sari merlokno kadangmu tuwa Dimas Werkudara aturana nututi tindakipun Kakang. Dene Dimas Dananjaya nedya sumusul pun Kakang uga tak keparengke. Inggih Koko Prabu. Ingkang baku rumaten Bibi Kunthi Talibrata sendika ngestakaken dawuh.
jagat ora nyono babar pisan ingkang bakal dikorbanke ingkang bakal dienggo gawe banten murungke Bratayuda Jaya Pinangun ingkang nalika mau disebut wedhus abang lha kok dadi wujude satriya bagus kaya mengkene sumorot mawa teja anelai jagat ora ngono kok iki sapa aku Mban Kalika abdine pukulan Iwang Betari Durga lah kok kowe tekan kene ya wale-wale apa Raden mergo aku didhawuhi supaya merbawani jagate keng Ibu Dewi Kunthi supaya manut reh perintahe Betari Durga kersa ngurbanke sliramu kanggo murungke Bratayuda Jaya Pinangun nanging sakwise aku ngerti sliramu satriya ingkang sulistya ing warna eman lamunta dikurbanke kanggo bebanten prayoga kowe manuta karo aku gelem tak ladeni ya Raden Kalika apa aja sembrono nek kowe tumindak kaya ngono kuwi tegese kowe ngelalekke pakaryan ingkang kudune kok rampungke mbok ora weruh nanging aku ora rila yen to kowe mung bakal dadi panganing baju barat Raden keparenga kula nggadahi panuwun wonten ngersa paduka kersa kula ladosi Raden aja sembrono Kalika aku moh kok ladeni mergo aku kuwi manut karo Kanjeng Ibu bakal dadi sarana wurunging Bratayuda lah nek aku nuruti kekarepanmu rak padha karo kowe kuwi dadi sandunganing sedyaku dadi sandunganing sedya rahayu sedyane Kanjeng Ibu mula aja kowe dadi pamurunging sedya rahayu sumingkira aja ganggu gawe marang aku Raden apa kula menika sampun kanthi andhapasor memanis manuhara atur kula wonten ngarsa paduka wis manten panjenengan boten kersa nanggapi dados katresnan kula ya aja lara ati aja gelo pikirmu lah kowe iki ya tumindak tanpa petung ngono sipating putri kok kaya ngono patrapmu kuwi rak jenenge kowe kuwi ngedol murah marang kapribadenmu seneng ya seneng ning aja terus kaya ngono kuwi seneng kuwi kudu sinamun-sinamudana. Lah nek wong lanang seneng karo wong wedok diketok-ketokke dicetak-cetakke kuwi luwes ming lumrah. Ning nek putu meraping putri kaya ora prayoga. Nang kula nglabet dikatresnan, tresna ya tresna. Ning aja nyolok mata. Merga ingkang bakal asor derajate kuwi ya wanitane lamun to kowe seneng karo wong lanang terus kok oroh-orohke kaya ngono iku ora prayoga. Jagat senajan to kula menika dipun anggep jlantah paribasanipun rening kula nglabet di katresnan menika persasat saged kula belani duwining pejah nglabet di katresnan kula mboten eman lha kuwi kleru wong ngadepi utawa nglabuhi katresnan aja kok diarah patine ning supaya urip rak ngono lah nek urip kowe perlune iso nggayuh apa sing dadi kesenenganmu aja kok nglabuhi katresnan trima mati kuwi ora prayoga ning aja diketok-ketokke ana paribasan sinamun-sinamudana supaya kowe tetep adeg-adeking kapribadenmu dadi wong kajen keringan syukur sedyamu kelakon ning nek sedyamu ora kelakon kowe isih tetep dadi wanita ingkang pantes nampa pakurmatan saka pepadha jagat nanging padya kados pundi kula tetep tresna kaliyan paduka kersa mboten kersa badhe kula ladosi Raden aku ora iso nampa katresnanmu aja dadi atimu Raden apa tiyang tresna menika menawi ingkang dipun tresnani dereng nanggapi katresnanipun menika sok tesih dipun tenggo ngantos mulung raosing manah nanging menawi dipun tenggo-tenggo kok mboten ketingal nanggapi katresnanipun utawi purun nimbangi katresnanipun adatipun sok lajeng dados tukul rasa sengit pumpung kula dereng sengit kalian paduka lho Raden lho nek kepepete kowe sengit karo aku ya ora apa-apa waton aku ora sengit karo kowe Raden mboten sengit kalian kula ora
Menawi mboten sengit tegesipun lak seneng. Lho, ora sengit ku ora kok kudu terus seneng. Seneng sing kok karepke kene rak seneng ingkang mawa perbawaning asmara. Mongko senengku ya mung merga kowe kuwi padha-padha titahing Gusti. Antarane wong siji lan sijine kuwi kudu nandhukke rasa tresna asih marang pepadha. Wong ingkang ora bisa nibake rasa tresna asih marang pepadha iku sayekti bakal nyuda marang rasa bektine marang panguwasaning Gusti. Awit Gusti ku senajan kok sembah, ora lali nggonmu manembah nang ngersaning Gusti. Kowe tresna karo Gusti, bekti karo sing kuwasa, ning nek ora tresna karo pepadha, kowe ora entuk lelabuhan. Mbok menawa tekaning kukut jagatmu kowe kecelik, jebul ora entuk apa-apa. Lah kaya ngono kuwi sing kudu kok ngerteni. Kowe kudu pratitis nindakake urip ana ing ngercapada kuwi. Ora kok cukup ming manembah ana ngersaning Gusti. Manembah ana ngersane Kang Kuwasa kuwi perlu lan wigati. Ning kowe tresna marang pepadha uga wigati. Kula nuwun nggih Raden, lajeng kados pundi kula sampun kelajeng tresna kalian Paduka. Sepisan meneh aja dadi atimu kepeksa aku ora iso nimbangi katresnanmu. Tukaya sinipi Hari sang kalika tanpantara Tukaya sinipi mban kalika tanpantara rekata sigara narik pusaka kinarya ngrojeh dadane Dyan Sedewa. Dereng ngantos tumanem dadane Dyan Sedewa, mban kalika kaya kena perbawa. Ngeblak sami saknalika. Gladran wonten ing Bantala saya dangu ilang sipate. Mban kalika wangsul dados putri Sulistya ing warna, putri ayu. Datan kuciwa warnane. Awit sapa tambu sapa weruh sejatine mban kalika kedadosan saking prabawaning yitmane Dewi Kuwaka, putranipun Dewi Sarpakenaka. Menapa kadangipun nem Prabu Dasamuka. Dados Dewi Kuwaka utawi mban kalika teksih kepernah putra prunan kalian Prabu Dasamuka. Kowe gelem nimbang katresnanku pilalu aku nyawang batangmu Sedewa. Ya nek paling kowe tegel karo aku, tamakno kuwi kamu. Matur sembah nuwun Raden, panjenengan kepareng ngrumat Mala Sukerta kula. Ora ngono sejatine kowe iki sapa? Kula menika Dewi Kuwaka, putri saka ngendi? Saking Alengka. Lho. Kula menika atmajanipun Kanjeng Ibu Dewi Sarpakenaka, dados kula menika kaleres putra purunan kalian Uwa Prabu Dasamuka. Oh, darah Ngalengka. Kula nuwun inggih Raden. Bareng wis palastur lha kok dadi jeneng Poron ngalami lelakon ing kaya ngene iki sebabe mula bukane apa? Badhe matur lingsem Raden, ora saisin. Iya waleh-waleh menapa? Kula menika rumiyin rikala teksih gesang. Iya nyuwun pangapunten badhe matur menika kok pekewet ora sah pekewuh. Inggih Raden, kula menika jaman semanten. Iya. Menawi kula aturaken blakipun, iya wis aturna. Kula menika nun sewu lho. Ora dadi apa wis gek matur. Kula menika sok dipunanggep ahli selingkuh ora ngono. Mila sak sampunipun kula palastra lajeng kados mekaten kawontenan kula sampuna panjenengan ingkang ngruwat Mala Sukerta kula nyuwunaken pangaksa dhateng ing kuwaos kula dereng ngruwat Mala Sukerta kula. Pramila kepareng kula nyuwun pamit manjing wonten swarga pangrantunan. Yo, ingkang prayitna ngati-ati.
jebul lelakone kaya ngene ya. Ndaraku Sedewa kudu ingkang tumandang karya. Jane aku ora melu cawe-cawe perkara iki nanging kok Eyang Pukulun Sanghyang Pada paring sasmita karo aku kudu aku cawe-cawe. Ayo Sarpa tuwek ning ya kudu melu ngrampungke perkara iki. Ndara Sedewa, momonganku Ndara Sedewa bareng wis bisa nyampurnake putri Ngalengka mau terus kaya wis ngerti wis tanggap sasmita nek iki kabeh mau mung merga penemune Betari Durga. Lah saka pangiraku Ndara Sedewa goleki Betari Durga. Nek wis kepethuk karo Betari Durga kudu aku ingkang waspada. Lah tenan Galuh Durga kae. Wis Sanggriska wis ketok krembat-krembut kae. Kae mesti Durga. Kepethuk Durga murung ora wurung mesti muring-muring. Merga abdine wis sampurna. Tak rungokne saka kaduan ning aku ya ora arep wujud kaya ngene iki. Kae Ndara Sedewa wis arep kepethuk, aku tak nyeraki ning wujudku ora kaya ngene. Ngatos-atos Gus Ndara Sedewa, Durga ajeng nemoni sampeyan. Sedewa. Apa Durga? Lho, kok ora basa karo aku? Ora berduli. Ora perlu aku basa karo kowe merga kowe duwe kekarepan arep nyampurnake Sedewa. Mula ora perlu aku bekti ngajeni karo kowe. Nanging upama aku nyikara karo kowe ya ora kleru merga kowe njalari ilange abdi kumban kalika. Mbuh ora weruh bakune aku butuh rembugan karo kowe. Kowe nedya nggunakake banten. Sedewa dienggo gawe banten tawuring perang Bangkaring Bratayuda. Apa sedatine ingkang kok karepke? Ya mung kanggo murungke Bratayuda. Ingkang kagungan kersa kaya ngono kuwi jatine kang ibu Kanjeng Ratu Kunthi Talibrata. Nanging ngene, Sedewa, aku tak matur prayoga pirengna sawetara. Ya piye karemu? Betari Durga. Sejatine tak rewangi tumindak kaya ngene iki waleh-waleh apa? Kadereng saka pepinginanku ingkang wis suwe, aku kepengin bali pulih dadi wujud widodari. Pangandikane Pukulun Iwang Jagatnata kudu yen Tawasana satriya putraning ratu ingkang angka 5. Ora ana ingkang tak lirik kejaba mung sliramu, mula aku pasrah bungkukan karo kowe. Ruwaten mala sukertaku supaya aku bisa pulih dadi wujud widodari kaya duwe nguni. Ngruwat mala sukertamu kuwi dudu tanggung jawabku. Aku ora bisa mbalekke kahananmu widodari. Nanging pengendikane Pukulun Iwang Jagatnata ki kaya mengkono, mula aku percaya gedhe percayaku karo kowe mesti kowe kang bisa sampurna lan bisa pratitis
Dandani marang kahananku bisa pulih kaya wingi uni. Aku tetep ora saguh mergo aku ora rumangsa bisa. Mong kowe gelem karo ora. Nek kowe ora gelem aja takon dosa malah tak piloro. Lah nek kowe arep miloro aku ya wis sak karepmu. Aku manut karo kowe ning aku nek kon ngruwat mala syukur tamu aku ora saguh. Aja takon dosa nek ora gelem manut karo aku. Kelakon tak rut ana ing telenging wit iki. Duka sinipi Krisang Betari Durga tanpantara angganipun Raden Sedewa sigra den rut utawi den taleni kaliyan wit ingkang gesang wonten sak caketipun papan ingkang kinarya rembagan. Kaya ingkang wis kacarita ing ajeng sejatosipun kayu ageng menika kedadosan saking akal-akalanipun Ki Lurah Semar. Mila saksamunipun Ki Lurah Semar memba warna dados wujuding wit. Raden Sedewa dipun rut dipun bondo wonten ing wit menika. Mila kawontenanipun Bambang Sedewa saklangkung tata titi tentrem tuwin ketingalipun dipun sikara nanging lendetan kekiyatan ingkang linangkung. Betari Durga ngancam sirnanipun Dian Sedewa malah kesanja mbaya. Kaya kena perbaweng geblak wonten ing Bantala persasat kaya taneling Purwadaksina. Sawise kowe tak arut janji kowe ora manut karo aku. Tukil gulumu Sedewa. Ya sakaremu. Ojo sambat kani kaya. Aduh. Kula nyuwun pangaksama. Kula rumaos lepat. Kula tumindak kados mekaten menika estunipun namung kinarya nadi dhateng kawontenan paduka. Panjenengan ngendika mboten saged nanging agenging kapitayan kula dhateng paduka temtu paduka ingkang saged ngruwat mala sukerta kula. Betari Durga, nuwun wonten pangendika ing adhawuh Raden. Nek panjen gedhe kapercayanmu, aku ingkang bisa dadi lantaran kamulyanmu bakal tak tindakke. Nanging ingkang baku, kowe njaluk tulungku aja kok mung ngendelke wong ingkang kok jaluki tulung. Tumraping kowe kang duwe kekarepan ya aja pegat nggonmu duwe penuwun ana ngersane kang kuwasa. Ngono kuwi ingkang jenenge daya dinayanan. Kowe ngangkat dhewe ora kuat ana ingkang ngewangi. Kula nuni nggih sendika ngestakaken dawuh. Nek panjen kowe kepengin pulih dadi widodari, lungguha ingkang kanthi prayoga ngeningna cipta duwe penuwun ana ngersane Hyang Widiwasa supaya adeg-adegmu didandani satemah pulih kaya wingi uni lan tak ewangi-wangi nedhi tak sembur nganggo mantara sejati supaya bisa kasembadan kang dadi panuwunmu. Kula nuni nggih, kula namung nderek dhateng sendika. Pocapan nalika semanten Sang Pandya Betari Durga sigra satata lenggah sarwi ngeningaken cipta sareng-sareng nyenyuwun antawisipun Betari Durga kaliyan Raden Sedewa. Manteng ciptane Dian Sedewa. Saksamunipun nandukaken pujiastawa dhateng panguwasaning Hyang Widi sigra lon-lonan Hamurwani maos kidung puja brata supados kasembadan gatining sedya tumrap Sang Pandya Betari Durga.
Om surem-surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon Om kaya ilang memanisi meles ludira kawang-wang Om Om leng-leng lalu angulati surya kang mangrangsang wayah Om Hung ilahing awit namastu namasidap bebarengan tumekaning barat angidit sun hamurwaning idung kidungku tumomo ing sak rajagat pramudita Mbabarodaya linuwih seger waras kang tinemu bagya mulya tumrap mubah musi ing swasana welata rabu jam kunam jebat kasturi merik sumari Sundari ralono lari akan dipurna candrama Om Sangkate Koko Merati tujuh kita Mutera Purba Kawidian Patipo Amadangi pertapan Mandira Giri Mbabarodaya linangkung Durga Balya Jati wujudmu balining wujudmu nggawa Prabawa ayom-ayom tetrem sagung dumadi sagung kangkung melip jagat saisine satemah bali mulih Mbabarodaya katentreman tumrap kabeh sanggianing kang kumlip ana ngarca padha.
Matur sembah nuwun. Sampun kasembadan dados panuwun kula. Keparenga kula ngayangan. Mewah sedaya mugi manggiya tentrem rahayu ingkang tinemu. Ya. Nek wis pancen kasembadan kang dadi sediamu, bali ngayangan. Dene perkara jeneng para kudu tumurun meneh utawa tetep mapan ana ing Karang Pawidodaren kabeh muhung saka keparenge pukulane Wang Jagatnata. Kula nuning nggih sewu sembah nuwun keparenga kula nyuwun pamit madal pasilan ingkang prayitna ngati-ati. Kakang Semar, kula sing gedhe pangapuramu ora tutuk lek maca kidung. Mboten napa-napa pun kula wangi secara batin. Angel nggih teng riku niku. Nek ora nganggo rasa urung tekan rasane nggih sok ngoten niku. Ning ora apa-apa Kakang Semar disuwun mawon. Muga-muga ora apa-apa. Kok muga-muga. Lah sing bakung kahanan tetep tentrem rahayu. Nggih. Lho iki mau kono-kono wite kok ora ana. Sing dadi kula niku wae. Lho, kok kowe iso dadi wit barang. Nggih karang kula ya ming didhawuhi kalih pukulun Sangjang Wenang. Lah prayogane saiki kepiye? Niki kahanan sak kiwa tengening mriki kahanan Wukir Pidikan. Kaya wis dadi papan saya becik sing waune papan Suker Jember. Dadi padang terawangan resik kabeh muga-muga para warga sak kiwa tengening papan menika ya bisa ngrasake urip ingkang luwih seneng sumanggem nggone manembah lan makarya nindakake kewajibaning urip lahir lan batin. Iya Kakang Semar, awih sakniki keplasing cipta rasa karsane Ndara Sedewa pripun kula dherekke. Aku kok kaya ana ingkang nenuntun supaya aku mbacutke lagu senajan to paribasan wis rampung kewajibanku ning kaya isih kudu nindakake utawa sak ora-orane niliki papan kiwa tengening kene iki ana apa. Oh nggih monggo kula dherekaken.
Merainosmu bang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dungan ningkung lermu sing pinipanca pepetoking ayam wana merak manguwuh bermara ing anakku nggir endang berdopo apa Mbak Yumu endang suka isih tapa brata kowe bali mengku karep apa nggir ya waleh-waleh apa aku bali ku merga ingkang akon ya kang mbok endang suka supaya aku aja negake bapa ana ing pertapan mung ijen ora ana ingkang ngladeni arak akeh para cantri iya nanging upama lelati ana ngersane bapa penembahan perkara-perkara ingkang mirunggan ingkang kudune upama ingkang sambung karo ageman-ageman ingkang dumunung ana sajroning dalem pacrabaan yen para cantik nak bakal jiguh pekewuh nggone ngladeni mula kang mbok endang suka banjur duwe penemu kudu aku ingkang bali sawetara yen wis rampung lelati ana ngersane Kanjeng Rama aku banjur nusul semedi meneh ana pertapan bareng karo kang mbok endang suka bapa oh iya yen mengkono ora dadi boyo pengapa nanging kok ana perbawa kaya ngene perbawane apa iki Pandhita Akarya Wangsit mimba kumbang mimba kumbang ajaping tawang ora kaya praptane Kalanjaya Kalantaka Pendhita aku tak takon kowe iki sapa? Aku Resita Mbarapetra. Kowe iki anakku Endang Perdapa. Wah, anakmu ayu. Jane aku tekan kene arep njaluk pangan karo kowe mergo ngelih. Aku ngelih. Luwe wetengku. Ning bareng tekan kene aku ngerti kowe duwe anak ayu ilang ngelihe. Anakmu wae tak peke. Kok le gampang temen. Arep kok nggo apa? Lho. Arep tak pek bojo. Wah, prayogane sing ngepek ya aku wae ora kok kowe. Wah, kudu aku kok. Sing rembugan aku. Nek mau sing rembugan dhisik kowe, kuwi kowe sing rembugan aku. Wis ora usah rembugan aneh-aneh, ora usah angel-angel. Bakune saiki anakmu tak jaluk kudu kok ulungke. Nek ora kok ulungke, aku ora trima. Kosik to. Kowe teko tanpa sangkan-sangkan, duwe kekarepan kaya ngono kuwi rak padha karo mbebingung aku. Lah nek kudune satata lungguh banjur rembugan ingkang sareh karben pekoleh.
Kowe buta sak kloron tumeka ning pertapan perang alas. Kowe kuwi sapa lan mengku karep apa? Nek kowe takon karo aku Kalanjaya, aku Kalantaka. Tumeka ning pertapanku perang alas duwe kekarepan apa? Sejatine aku mau nandhang bingung. Ana pucaking gunung bingung ora entuk dalan, ora bisa medhun. Nanging bareng wis saya suwe aku kaya saya eling ngerti kiblat bareng karo pletheking sengenge. Mletheking sengenge iki wanci esuk mesti sengenge iki jedule saka wetan. Banjur perkara kuwi tak nggo pancatan, tak nggo titenan, kiblat wetan tak tuju. Aku bisa entuk lengkeh ingkang ora rumpil kanggo mlaku. Banjur aku tekan tanah ngari, tak bacuti lakuku tekan desa kene. Bareng aku tekan desa kene sanak kadang pawong miturung Karang Padisan ngerti glibetku gila bubar mawut. Mengko ingkang ora wedi karo aku. Banjur siring atiku kaya kang tak ucapke mau, jane aku arep njaluk pangan. Nanging rening aku ngerti kowe duwe putri ayu, anakmu tak pek arep tak dadekke bojoku. Kudu kowe rila. Mambek sang para marata du pandhita kang wis limpat parama widyeng sunyata mengkuliring kasarjanan. Aja sembrono kaya ngono, Kalanjaya Kalantaka. Anakku durung karuan gelem. Lah mula kang saka iku kudu kowe iso ngarih-arih anakmu. Kok dhisik to? Aku ki wong tuwa, anakku ditembung wong. Aku ngrilani ning nek anakku ora gelem ya ora bisa kedadian. Anakku gelem ning nek aku ora rila ya ora becik rembugane. Lah saiki ning padha anane. Anakku ya ana jak omong-omongan. Anakku gelem ngladeni kowe apa ora? Gelem kok pek bojo apa ora? Jenenge sapa? Endang Perdapa. Endang Perdapa. Apa? Kowe manut to. Dadi tetimbanganku tak mulyake uripmu. Ora bakal tak sia-sia uripmu. Kowe dadi bojoku mesti bakal bisa manggih jati ning rasa mulya. Ora sudi aku nimbangi katresnan moco. Banjur kowe kaya wong landang kucana apa teko-teko kok arep ngepek wongku kok karepe dhewe kenal wis durung weruh lagi saiki. Anane ming kowe kudu manut karo aku. Gelem dadi tetimbanganku. Piye, Ngger? Apa-apa, aku ora sago dadi tetimbangane buta iki. Weh, lah nek ngono prayoga ditinggal mlayu banter wae. Woi, nantang perkara kowe. Wah. Anu telak ing naga tak tututi woe. Aduh, Raden. Kula nyuwun pengayoman Raden, kula nyuwun pengayoman. Nuwun mangke to. Paduka menika sinten? Kula pun Resi Tambra Petra wingking saking pertapan perang alas. Kula kaliyan anak kula Endang Perdapa dipun bujung-bujung raseksa. Raseksa menika nggadahi sedya menapa dene kok bujung-bujung dhateng Sang Maha Pinandhita. Waleh-waleh menapa?
raseksa ingkang nami Kalanjaya Kalantaka badhe nggonjak dhateng kaluhuranipun anak kula. Badhe ngrodha paripeksa mundhut garwa dhateng anak kula Endang Perdapa. Mila kula nyuwun pengayoman Raden. Kakang Semar, kula. Kepiye Kakang Semar? Inggih Ki Lurah, kula nyuwun pengayoman. Mangke riyen to sing nggo jalaran iku napa? Pendhita iki keplayu bareng karo putrane putri. Merga doyak-oyak ana buta tanpa sangkan-sangkan arep mundhut garwa marang putri atmajaning pendhita iki. Lah mula banjur kepareng mundhut tulung karo aku. Kepiye Kakang Semar? Lah nek panjenengan iso nulungi, nggih ditulungi. Oh ngono. Ah nggih. Wong dijaluki tulung nek panjenengan iso, ya iso. Ditandangi. Nek mboten iso, nggih matur, nek ora iso. Lah prayogane piye? Lah sampean dijaluki tulung Murba Masesa buta sing ajeng meksa putraning pendhita niku kira-kira kecunggah napa mboten panjenengan? Tumrapku dudu perkara. Lah nek dudu perkara nggih ditandangi. Inggih penemban. Kula aturi mengker sawetawis kula iki badhe ngadepi buta ingkang murang tata. Kula nuwun inggih matur sembah nuwun. Ayo ngger mundur sawetara. Iya, Bapak. Bocah Bambang, aku tak takon karo kowe. Arep takon apa? Apa kowe ngerti buronku? Ora ana kidang menjangan mlaku utawa mlayu liwat cerakku kene. Dudu kidang, dudu menjangan. Buronku Putri Ayu ingkang bareng mlaku karo bapakne ingkang aran Begawan apa Resita Mbarapetra. Kowe ngoyak-oyak putraning pendhita ingkang ngarane Endang Perdapa. Apa karepmu? Arep tak pek bojo. Dheweke gelem apa ora? Durung gelem. Ning waton wis tak boyong, suwe-suwe rak gelem. Anggere tak telateni suwe-suwe rak mesti gelem manut karo aku. Ning ora becik kaya ngono kuwi. Wong nindakake palakrama kuwi kudu padha tresnane. Lah nek kowe dasare durung ngerti tak kandhani. Perkara apa? Endang Perdapa kuwi pacanganku. Pacanganmu calon jatu kramamu. Iya dasar para nyata. Jenengmu sapa? Sedewa. Aragil tumraping Kadang Pandhawa. Iki atmajaning Narendra ing negara Ngastina Duke nguni. Dene saiki ingkang menang mbawani utawa Narendra ingkang tak suwitani kadangku sepuh Prabu Puntadewa. Iki sedulure Prabu Puntadewa. Aku kepitung Kadang Pandhawa. Ora usah ndongeng ngaya werna-werna. Bakune kowe arep ngrebut Endang Perdapa. Kowe wani ngrebut Endang Perdapa padha karo kowe jeleh urip. Ora usah kakan sumbar. Lho, sengak suaramu. Nek ngono kowe wani mungsu aku sak kloron. Apamu ingkang tak wedeni? Dilundungi rampung nyawamu Sedewa. Ayo maju. Wah!
Oh. Ah. Oh. Gila. Ah. Duka yasinipi Raden Sedewa ing nalika semanten sigra maos mantram sakti buta kekalih datan mangertos menawi Dyan Sedewa sampun ngempakaken saliring ngaji jaya kawijayan tuwin guna kawruhipun. Kalanjaya Kalantaka nubruk anggane Raden Sedewa den cengkah dadane mawi epek-epek ira kekalih epek-epekipun Dyan Sedewa saksampunipun nepak dadanipun Kalanjaya Kalantaka ngeblak sami saknalika wonten ing Bantala ilang wewujudane wangsul sejatining wujud kebadaran Sang Hyang Citrawarna kaliyan Sang Hyang Senggani Dewa ingkang tumuli minggah wonten ing kayangan Jungkring Sloka. Tubruk rampung nyawamu. Syukur Begja Sewu Ndara sampun saged ngrampungaken perkawis. Iya Kakang Semar, kabeh iku mau ora bakal rampung perkaraku lamun to ora dibantu karo Kakang Semar. Nggih, niku pun dadi kewajiban kula. Sampeyan ora sah matur nuwun kalih kula mboten apa-napa wong niku pancen tugas kula utawi pakaryan kula kedah nderekaken tindakipun Ndara. Iya Kakang Semar nanging tetep aku ngaturke sewu agunging panuwun ana ngersane Kakang Semar ingkang wis mbantu marang kabeh kang dadi keribetanku. Nggih. Darening kawontenan tata titi tentrem pendhitane wau teng pundi? Awi ditemoni hal wong njaluk tulung apa meneng wae. Lah mbok ya wis niate nulungi ra ya wis rampung to Kakang Semar. Nggih mboten. Mangke nek njur ngeleng kono ya leng kene leng arak padha karo ora kaya ora ana tapak tilasi mboten prayogi. Nyuwun pangapunten Raden, kula ingkang sowan. Saksampunipun denawa kekalih saged dipun singkiraken, kula ngaturaken sewu agunging panuwun Raden. Kula nuni nggih sampun boten perlu kapenggalih. Tegesipun sampun wangsul katentremaning pertapan perang alas
ingkang putra iyi sampun wilujeng panjenenganipun sangadipun nembahan iyi sampun saged tentrem penggalipun inggih iya namung keparenga kula matur nggih nun kados pundi upaminipun kula ketingalaken raos bingah kula wonten ngersa paduka menika saestunipun menawi wujud sela upaminipun agengipun boten kanten-kantenan sampun panjenengan ingkang ngayomi gesang kula sak anak-anak kula tuwin murid-murid kula tentu kawontenan bibrah boten saged kula gambaraken inggih upami kula badhe caos bebingah wonten ngarsa paduka ingkang wujud wilanganing brana utawi picis wilanganing arta boten timbang kaliyan lelabetan nanging upami kula menika badhe nyorohaken anak kula estri jer menika nggih namung lare pegunungan upaminipun kedah suwita wonten ngarsa paduka lelados wonten ing kasatriyan inggih temtunipun teksih bodho mboten ngertos dhateng ombyaking tata cara tiyang ingkang mapan wonten ing kitha. Mila ewuhaya raos ing manah kula Raden prayoginipun menapa ingkang kedah kula caosaken minangka atur panuwun tumrap kula wonten ngersanipun andika Raden. Sampun mboten perlu ngendika kados mekaten sedaya sampun wangsul sae kula iki badhe wangsul wonten ing kasatriyan sangadi penembahan kundur wonten pertapan wah dereng lega raos sing manah kula upaminipun kula badhe caos oleh-oleh panenan kula menika nggih namung suwek nggih namung uwi gembili dados upaminipun panjenenganipun ngasta pun nasta kundur wonten kitha kok inggih mboten layak kawontenanipun. Duren dilalah yawon. Mboten sami dados. Lah mila nggih kados pundi anggen kula badhe caos bebingah wonten ngarsa paduka. Ki Lurah, kula cara wong digawe becik areng ngaturke penuwun niku pripun carane? Lho carane sing pratitis sing pekuleh pripun ngoten nggih pun ampun kuwatir ampun kuwatir mangke dipikir ning nong nang ning nang nong ning kowe kok melu? Nah, nggih nusul karang krungu ning nong nang ning. Niku sing bagian tingkluk nek mboten kula mboten menjiwai ngoten. Wah, aku anggere jejer kowe ora urung malah ming wudelmu ki nyendal-nyendul gegerku mboten. Penembahan pripun Ki Lurah? Jane nggih pun leres atur ndika wau arep ngetokke utawa arep mbalekke bales katresnan utawa bales kebecikane wong liya niku ya ming sak duwene sampeyan ora iso balekke dhuwit nganggo wilanganing dhuwit sing akeh nek perlu ya cukup nganggo punjungan napa ta apa ning nek ora duwe punjungan lah ya apa sing diduweni nek upamane ming perlu bau lah nggih cukup dibales nganggo bau dadi mboten usah bingung ning nek saking penemu kula dos pundi Ki Lurah kiriyen Gus apa Kakang Semar jane sampeyan nek mresani anake Resita Mburaperta niku nek miturut panjenengan dos pundi rada patut napa mboten?
Kakang Semar, nun. Lah nek Kakang Semar nakoni aku perkara ngono kaya ngono kuwi njur aku pekewuh. Bonsah pekewuh. Kula numing takon. Nek cara panjenengan mirsani Endang Perdapa nika kepitung wanita ingkang panjenengan cocok napa mboten ngoten. Nek ayu ki jarine relatif. Ning mung cocok karo ora. Pripun? Pojoke ati panjenengan pripun? Kakang dos pundi? Wiwit nalika aku darbi rasa seneng marang sipating wanita ingkang sok tak gambarke ana jatining pengangen-angen ya kaya putri kuwi wujude kaya ngono kuwi Kakang. Ah nek ngoten rak cocok ya piye ya niku arep matur aku pun cocok ngoten mawon. Piye Petruk? Ah nggih sami kalih kula nggih cocok kok. Nek kira-kira sampean mboten maju nggih mangke tak kula. Lah ono bocah tak dulang sandal tenan iki. Ah kok ora kena melu-melu. Penembahan kula ki lurah. Ndara kula menika tesih Joko. Tesih Joko, nggih, tesih Joko Tumaruna. Nek sing wingking niku Duda niku. Iku anak kula Petruk. Nek nomong-omongan kula niku Ndara Sedewa Kadang Pandhawa sing cilik dhewe. Niki tesih Joko. Upamiya Kang Putra Endang Perdapa menika gampilipun dipun wanuhaken dipun serawungaken sakwetawis supados sami tetepangan mangke mbok menawi sami denten musikipun enggo ing mangkenipun kepengin bebrayan lah nggih dipun sumanggaaken ngaten kemawon. Ingkang baku sakniki sampean seduluran karo wong-wong Amarta pun ngoten mawon penembahan. Oh inggih Lurah, yen mekaten kula namung nderek. Upaminipun sakwetawis rawuh nggih monggo, namung upaminipun ngantos dumuginipun tiyang palakrama kula dereng saged netepaken awit anak kula menika sejatosipun rak mboten namung menika. Menika gadah mbakyu ingkang naminipun Endang Suka. Piyambakipun kekalih sampun sami janji upaminipun bebrayan nggih kedah sareng. Lah menawi salah setunggalipun ingkang badhe ngrumiyini temtu mangke dadosaken perkawis. Wah, nek mung perkara ngoten mboten dadi perkara wae lah dalah. Lah kok dadi kahanan iki nek kebenaran kok ya kebenaran. Penembahan. Penembahan. Iya dos pundi kok lajeng ketingal Suka Gambira. Niki kaya ketujuh menu. Ndara kula niku satriya kembar. Niki duwe kadang tuwa asmane Ndara Nekula. Nekula Sedewa niku satriya kembar. Lah nek Kang Putra Endang Perdapa niku duwe mbakyu, sesuk bocah loro dirabekke bareng. Yen menawi kawontenan mila kedah mekaten, mangke kula sumanggaaken kula tiyang sepuh namung badhe mengestoni. Nggih. Pun Gus, ganti dina mangke merlokke sowan teng pertapan pundi niki niki? Prangalas, Prangalas. Bijing kula kalih ndara kula ajeng mriki malih. Ning rening niki wau tekan riki niku rada lika-liku dalane. Sesuk Petruk kowe kudu sing dadi pengarep nek arep rene men ora bingung kudu Sherlock. Men gangsar lancar. Nggih, pun mangke kula sing usaha. Pun ngoten mawon kundur yen sesuk merlokke mriki. Sedeng mbakyune bocah niku pun wangsul. Perkara mangke sing dipilih Kang Raka sing pundi, sing mang pilih sing pundi, mangke nyumanggake. Ning pokoke ganti dina nek kahanan pun tata titi tentrem. Lah nek sesuk ming merlokke arep apa gampangane nontoni putri ku apa ya ora pekewuh dadi surake wong Karang Padesan. Mboten napa-napa nggih sesuk carane sangu bedil. Nek kula mbiyen cok ngoten niku. Karo kloyang-kloyong nek mboten nggih mancing. Pripun? Pun manut mawon nek karo sing tuwa niku pengalaman sing tuwa sampean niku. Sampean ngono kula wis
yak-yakan tekan ngendi. Pun ngoten niku mawon becik mangke Kang Putra nek panjen sami rakit rembagipun condong ing dados pemanggihipun binjang gampil dirembuk tuwa, do tuwa ngoten. Iya Kakang, apa Ki Lurah nek ngoten kula nggih ming manut mawon. Nggih. Pun panjenengan kundur teng Perang Alas, ndoro kula derekne kundur teng Upalawiya. Ya disebut Ngendra Prasna. Wingi kepanggih malih nek kawontenan putra Titi Tentrem inggih Raden pisan malih kula ngaturaken panuwun benjang kula antu-antu rawuhipun. Kula nuwun inggih Panembahan. Sesuk nek kula mriki ajeng titip napa? Puyur kersa. Nggih kula enten. Wah sesuk kula oleh-oleh nganu mawon. Jenang ngalot. Niku mangke awet sampean lejar. Sing rada empuk mawon Ki Lurah. Jenang alot niku nggih empuk ning alot. Ya sembrono. Kerasikan mawon. Nah nek kerasikan kula cok remen. Lah mboten napa-napa sik kula goleki kerasikan. Sosis Solo purun. Kula rung tau weruh Ki Lurah. Ha sesuk kula gawake. Sosis Solo niku jerone cacahan daging terus dibuntel nganggo gandum. Ning sesuk nek sing gedhe dayane marake sehat, sing akeh serate niku jero cacahan daging terus digoreng ning buntele nganu. Sing apik niku tapas. Ngeten. Niku kowe kaya sembrono wong kon mangan tapas ngene ya kaya diambril telake drun iki. Pokoke saneh-aneh wae. Pun suwang-suwangan ngoten niku rembuke becik ngoten niku Panembahan. Inggih Ki Lurah kula namung nderek. Sampun nggih. Suwang-suwangan kula nun inggih Panembahan. Loro tindak riyen iya kan. Purna gatining carita jenang Silawader kali sesonderan apuranta yen wonten lepat kawula Gus Ndara Werkudara opo mbok menawa kahanan dereng tentrem awit bujale raseksa kalih sing pun dipun menapa sing pun disampurnake kalih Kang Rayi Ndara Sedewa niku wau krungu-krungu serayaning Kurawa. Lah niku mesti ditutke Kurawa. Nek Kurawa ngetutke tekan papan kiwa tengen mriki napa tekan tlatah Upalawiya kudu panjenengan sing nyingkirke. Ora usah was kuwatir. Kurawa nedhi gawe rusak. Bocah takun dosa malah idak-idak Kakang Semar. Nggih, sing prayitna ngati-ati. Werkudara opo serayaning Kurawa ilang kedhepke upama tumekaning pati mesti gawe ingkang madeni aku ora trima
nek ora trima karepmu njaluk apa nungkula tugel gulumu idak gepeng dadamu. Ile waduh. Wah. Kurawa sipat barat bali oneng ndang kamu. Para Kurawa bibar mawut wangsul ing prajanipun dene para kadang Pandhawa tanpa terus kumpul manunggal Sukarna tiyang sak negari nyarengi kunduripun Kanjeng Ratu Kunti Talibrata. Kabinganing para kawula mila sami nandukaken puja-puji syukur kunjuk ngarsane Gusti Kang Maha Suci awit sedaya kaparingan tentrem rahayu uga sarining saripatining lelampahan muga-muga dayanana sanak kadang pawung mitra ing gesang wonten ing Candhi Reja. Mugi didana saka sambikala caket marang tumurun kanugrahan ingkang linangkung lumintu rejekine bagya mulya uripe anyu mrambana tumraping bebrayan agung.